Pak ojo leren-leren moco Fatihah. Masya Allah, Fatihah di donor yang alam dunia supaya sama gak melebun rokok. Fatihah di donor yang alam dunia supaya sama suge ono ing suargo. Fatihah singkatannya kitab sak jagat, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad disingkat tadi Fatihah. Nah khasiatnya kaya apa Pak Gopur? Khasiatnya ngeten nggih. Maca Fatihah sepisan iku ganjarane luwe akeh timbang maca Quran ping sedoso. Ayo sapa ta maca Quran ping sedoso? Ngrasakno pisan gak khatam-khatam sampe tuwa. Maca Quran ping sedoso 100 jam lho Bu. Niku nek normal lancar. Ane gak lancar pitung tahun gak mari-mari kalah ganjarannya mbak moco Fatihah sepisan mbak sak menit setengah kayak nopo temurune Fatihah niku nggih biyen pakai drama dramane ngeten sijining dina Kanjeng Nabi leleh nduga kursi kaya kula ngeten sawangane mikirno umate kaya apa ya umatku supaya bisa iso mlebu swarga. Kaya apa ya umatku bisa cek gak usah mlebu neraka. Tengah Kanjeng Nabi kebingungan mikirno umate lah kok malaikat Jibril teko gak kondo-kondo. Get-geti pisan. Kanjeng Nabi, iki ono apa kok get-geti gak kondo-kondo iki? Lah iya Kanjeng Nabi, dadakan Gusti Allah ku ngono carane. Ya mesti bae umat sampe bisa mlebu swarga sedoyo gak bakal mlebu neraka. Iki ono apa to Jibril teko-teko ngersulai kono apa-apa. Lha iya Kanjeng Nabi dadakan Gusti Allah ngedono surat Fatihah ring umat sampean. Pun. Lah di antara khasiate nopo? Bu, aja lali lho. Maca Fatihah sepisan iku ganjarane luwih akeh timbang maca Quran ping sedoso. Diteni, Pak. Dawuh Kanjeng Nabi lho iki. Lah wis tak kandhani ngene sik nongkire nang swarga ya goblok menawa mawon. Wis Bu aja leren-leren maca Fatihah. Kula enggak rasa saldo kata. Kangge benjing nang ngene akhirat. Lah kok ngono Pak Gofur? Lah kula ditodong kiai kula tahun 6869 nggene Kediri ngriku. Kangen maca Fatihah ben dino ping 1000, ping 1000. Kok badhe geblok kiai ku gak wani bantah. 2 tahun setengah, Pak. Ditodong kiai kula kangen maca Fatihah ping 1000. Sekolah saya tingkat aliyah sekolah. Lho, saiki kalau baru sadar lumayan. Aku ben ditodong ya iku 2 tahun setengah maca Fatihah ben dina ping 1000 ping 1000. Sampe ya? Wis eling, sing wis tuwa-tuwa gak usah mergawe nggih. Ya apa? Wis maca Fatihah bejo leren-leren. Soale Fatihah iku persane kitab sak jagat kula gak tak silsilai. Kalau ijazahno datang sampean kalau diijazahi kiai kula kali kiai Juwaini jenenge ten Kediri tahun 71 mboten salah. Kiai Juwaini diijazahi kiai ini jenenge Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Gus Dur niku kali kula kedangan sitok Kiai Juwaini. Gus Dur njaluk kula kok. Gus, aku teko mbah sampean aku gak duwe sisile Kang Gofur niku. Kula Kang Gofur bini. Mbah Gus Dur sambung sampai Kanjeng Nabi. Sani kalau ulang no sampean, kalau ijazah no sampean, Bu, Pak, temenan yo. Ojo leren-leren bikin maca Fatihah mesti bener. Fatihah muka singkatannya kitab sak jagat nih. Torekot yo kadang sak simpang siur gak karuan. Ping piro luwe akeh luwe apik. Lak penak tak mosok ngono poko gak iso. Pak Hopo nek khetak gak oleh yo gak oleh. Ganti nih la ilaha illallah la ilaha illallah ganti nih Fatihah mergo napa la ilaha illallah itu persane zikir sak jagat Fatihah persane kitab sak jagat tapi Bu sampean tak kandhani jogondo-gondo lho Pak mboten nenten juk sepuro mandi juk sepuluh cospleng juk sepuluh tokcer
ngungkulin juk sepuro sing diucapno mari maca Fatihah. Bu, Pak, eling. Nek mari maca Fatihah yo aja lali njuk sepuro dhisik. Lantaran maca napa? Rabbil firli wali walidayya. Amin. Masyaallah Bu, nek samari maca Fatihah. Gelem njuk sepuro lantaran maca Rabbil firli wali walidayya. Amin. Sampean Pak gak kira mlebu neraka. Bapak sampean gak kira mlebu neraka. Ibu sampean gak kira mlebu neraka. Mergo sampean mari maca Fatihah gelem njuk sepuro lantaran maca napa? Rabbil firli wali walidayya. Amin. Ngerti cara jawane? Nang gak ngerti. Cara jawane Rabbil firli wali walidayya. Amin iku Rabbi Gusti Allah pangeran kula. Ighfirli sampean sepuro dosa-dosa kula. Wali walidayya dosane bapak kula, dosane ibu kula. Sampun sepuro sedaya Gusti sakmaja disiksa. Kaya napa? Saged? Sampun mari maca Fatihah. Sampun ndonga, ya Allah pira-pira dosa kula, dosane bapak kula, dosane ibu kula sampun sepuro sedaya sakmaja disiksa. Sampean bapak sampean, ibu sampean gak bakal mlebu neraka. Kena Al-Qur'ane hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaqiun Qur'ane wonten. Pak Gopur mbok yo critakno genya temurune Rabbil Fil iku critane nek kitabe kaya apa. Kadang-kadang sing ngeyel-ngeyel nek gak disudono dasare no malah gak percaya ngeten Pak yo Bu yo critane nek kitabe. Nopo ceritane iki lapo ala karone. Cek ganggu ngaji. Ono swara niki lho, ngering ganggu niki. Wis ayo iku sampe njogo iku. Iki apa suarane apa? Radio muni. Hon, lha ceritane ngenten nggih. Ceritane Robi pilih ku ngenten. Nalikane iblis diusir king swarga. Iblis ratune setan, babonane setan jenenge iblis. Diusir king swarga mergo sombong. Nek Nabi Adam diusir king swarga Bu mergo wis enak, kurang enak, wis enak, kurang enak. Itu Nabi Adam. Nabi Adam diusir king swarga, gembur-gembur tangise gak mentalakno, kelongkongan tangisan jino. Iblis diusir king swarga mengkerik nantang perkara. Bab iku Nabi Adam babonane menungso, tapi kae drama lho nggih Gusti Allah sing gawe. Mergo wis enak kurang enak wis oleh kabeh yo buah-buahan sak swarga mek sitok-tok sing gak oleh lah kok dipangan. Gara-gara mangan sitok buah khuldi Nabi Adam diusir king swarga. Tapi Nabi Adam diusir nangis kelongkongan gak mentalakno rabbana dzalamna anfusana. Gak meneng-meneng nangis, Gusti Allah sampe gak mentolo dadakan Gusti Allah ngono Bu. Nek ditangisi gak mentolo. Dah mojo nangis terus-terusan aku gak mentolo ndelok awakmu nangis, mboten Gusti kula gak kira meneng-meneng. Janji dosa kula dereng sampean sepuro. Lah kok suwe-suwe Gusti Allah ngalah. Iyo dam dosamu tak sepuro. Matur kasuwun Gusti, berarti kula lak saged balik ring swarga malih sak ana turun kula iso. Tapi awakmu tak duno dhisik ring bumi. Bumi pundi Gusti ciluwi nok ngisore langit paling ngisor kono. Nalikane nok bumi awakmu gelem nganut perintahku, nglakoni perintahku, ninggal laranganku, awakmu sak ana turun iso balik mlebu swarga maneh. Tapi nalikane awakmu sak anak turunmu medun ring bumi gak manut perintahku, gak gelem ninggal laranganku, awakmu bakal tak obong nok neraka sak anak turunmu. Bagaimana itu? Siap Gusti Allah ditandatangani. Ku critane ngoten iki wae. Siji karo iblis. Nek iblis diusir king swarga mergo sombong. Apa wastak baro meletene setengah mati.
EBD sing saking swarga lan nantang perkara iki. Fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Gusti Allah kula siap mlebu neraka sak anak turun kula. Kula bekane neraka, tapi kula njaluk disrantekno ngenteni dina kiamat. Oh ngono ta? Ya wis tak turuti jare Gusti Allah. Fa innaka minal munzirin. Awakmu sak anak turunmu bakal tak lebokno neraka ngenteni dina kiamat. Wah, cocok Gusti. Lah kok ngono? Lah kula ngerti kok. Nek menungso-menungso apa saman dono ring bumi untuk ujian lulus warga kak lulus neraka. Ya ana apa? Sampeyan iki ngene kan ora tarino la ahtani kan naum aja ajar Quran itu. Aku tak cegat teko ngarep kon nguri kok kanan kok kiri kon dhuwur kok ngisor kok kanan kok kiri. Gak kira ana menungso sing iso mlebu swarga. Buktekno nek gak percaya. Kabeh menungso tak seret mesti mlebu neraka. Lah kula ngerti kok. Nek swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa. Gusti Allah ngendika, kon nantang iblis nggih. Nek kon nantang aku ya nantang jare Gusti. Nantang napa Gusti njenengan? Sak pirake dosane menungso-menungso. Asal menungso gelem mongop cangkeme njuk sepura, tak sepura, mau apa? Gusti Allah sing ngendika, niki maksude ngeten Bu ya. Sak pirake dosane menungso-menungso. Asal menungso gelem maca Fatihah. Mari maca Fatihah gelem njuk sepura lantaran maca Rabbil firli wali walidayya. Amin. Sampeyan gak kira mlebu neraka. Bapak sampean gak kira mlebu neraka. Ibu sampean gak kira mlebu neraka pun krungu. Dadi buyo temenan. Ojo leren-leren maca Fatihah, tapi ojo lali lho. Ben waladolin ndonga napa? Rabbil firli wali walidayya. Amin. Diteni aja dilalekno temenan. Niku pesen kula sebagai wong tuwa. Gampang nggih. Enteng lakonane, masa gede gunane. Fatihah mesti.